Ini makam dari Mbah Boireng. Assalamualaikum. Makam dari Mbah Tebuireng atau Mbah Boireng, sesepuh dari Dusun Ngemplak. Melihat ukuran batu bata penyusun makam menunjukkan bahwa makam Mbah Buireng ini sudah sangat tua sekali. Seperti kita lihat pada batu-batu penyusun candi zaman kerajaan Majapahit. Namanya sinten Pak jenengan? Pak Tari. Pak Tari, juru kunci mriki nggih. Makam umum niki. Dusun apa niki? Ngemplak Tanjung. Ngemplak Tanjung. Tanjung Arum. Tanjung Arum. Desanipun? Nggih, Tanjung Arum niku dusune. Desane? Dusune Tanjung Arum. Desa Tanjung Arum, tapi ngemplak niku pedukuhan. Ngemplak niku pedukuhan. Kelurane nggih? Kelurahan Tanjung Arum. Tanjung Arum. Tumut kecamatan Sukorejo. Sukorejo nggih nggih. Terakhir di pinggiran pun. Nggih. Kali Pandaan pun timpa gang galeng. Kali Prigen ketimpa galeng. Tu Prigen kilene niku pun Prigen dari Prigen. Nggih. Jenenge lere niki lere pabrik niki separuh, pabrik niki separuh nderek Pandaan. Nggih. Niki sendherek. Nggih nggih. Sukorejo. Nggih. Nek saged jelasaken apa sejarah pun Mbah Tebuireng ini terus pundi jenengan napa nih napa sing jenengan semerapi sing kula sepuh iki nggih piambek niku tiyang sepuh tulen terus asline dalam perjuangan mboten ngantos gagal perjuangannya terus piambek niku nggak ada ingon-ingon peliharaan nggih manuku putih ngriyu niku nggih. Asalipun? Napa nih? Mbah niki? Jombang. Asal Jombang. Oh. Jadi Tebuireng niku anu hanya sebutan nggih. Nggih. Julukan nggih. Julukane tiyang mriki. Nek diceritake critane dalam perjuangan niku nek dijenengake piyambak niku wedi enten mata-mata matosi kan ngoten mata-mata Belanda nggih. Nggih nggih. Dan niku julukane Mbah Buireng ngoten. Nggih. Kesange tahun pinten nggih? Mboten ngertos nek kesange. Nggih. Mboten ngertos. Mboten nate sanjang bae. Mboten nate sanjang. Dalam bawa itu tambah mboten burun ditangleti. Nek welas, welas nemen, waduh nek kuasar nemen iki. Sing estri. Estri niku sing kilen nggih ya? Nggih. Ya Allah. Nggih. Tamu ngoten kados sampean ngeten iki mriku mboten termasuk tamu kan. Nggih. Terus sampean mboten sopan ngoten. Duko enten mawon duko. Nggih. Sing dianuaken. Ben kadang-kadang tamu kadang-kadang sanjang teng Mbak Wet jaler ning kula ana tamu. Aku tak metu. Enggak kasar apa ya, tapi nek welas masalah. Welas. Sing estri nggih. Nek tepak-tepak teko atine welas sabar ngoten ya Allah. Kulo kepingin sabar tok nih. Kulo kok sabar nang aku. Mbah Jaler. Mbah Estri. Mbah Estri. Oh. Sing jaler niku meneng mboten. Oh. Aku wong jene wong gagang ganteng, kukur, gede kukur ya. Oh, posture niku nggih. Kukur ya. Ingon-ingon teng mriki ayam. Oh, enggak ada ingon-ingon. Niku niku nek pun
cuma lagi kadang-kadang ngetok, tapi juara di petok ini buatin mesti mulai kuno kuno buat wopet sama dan buat ini kuat mulai mbah piti mbah napa o piti ini ngurupet tinggal dan kula nyapu nyapu nek senengan nih nek kula mau nyapu ngerti nyapu ini nggak ada sharing ngerti kula kelompok aku kelompok lu ngerti ini ku genisik panas nih kula diegar mulai nih gitu loh, piti ini gak piti mbah piti sopor ini, mbah piti mbah tak saponi sih mbah yang lumpuh mbah. Marcon seret ngeten buat nanti. Oh enggih, enggih siang itu nih? Enggih. Enten lari ngeriti, kepingin cuma apa? Ada maro kiro kiro mbah. Kepingin buka apa ya? Pas ketinggalan tena ayam itu mari kita lari nih kepingin cuma. Kalau wajah kan selawat tinggal lima ribu dua usap kayu nih, keto. Mereka yo ningali ayam mboten tola-tole uti peti kesurupan sing mboten bener kula mboten kena tapi kula bali akan asli ini mari nggih kalau sampe selawat kemarin ketinggal mak kemakung ayame tuwampur bareng kados kalau ternak nggih mboten ayam ternak. Jadi makami botoy kuno-kuno ni ku bekasi griyo, griyane, gih. Istua yang merikin barang griyane. Gih. Griyane pecah terus keterak lahar. Kuat atong suaiwo suaiwo meriko griyane. Anu ni botoy ni musuh pun. Lahar hari yang canda. Manten manten pecah dia embang bukirang ni tu lahar merik daerah merik cerita. Ayat lahar dia. Laharin apa? Lahar gunung ni ku. Oh, gih. Gunung Arjuna ni. Nggih. Erengane Gunung Arjuna. Nah, lawat iki tiyang wis jaman ngono namun. Dulur. Demikian perjalanan kita kali ini di makam umum Dusun Ngemplak, Desa Tanjung Arum, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Pasuruan. Ikuti terus perjalanan saya hanya di Sarkup Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.